Aku yang melok-melok. Wis gak apa-apa Mas, nek inget gak gelem tak layani Mas. Pelaris. Aja suara lanang ta. Oh, berarti kupingmu dublek. Lah dublek e. Iku mau suara wedok. Lah iku mau Pelaris. Berhubung Cinandang udan terus tadi ngelokor Pelaris. Jeblok. Alhamdulillah didelekno dalan sing jeblok, panggung sing jeblok. Kok iso alhamdulillah iku piye? Ayo. Kaya pean enak jeblok tambah anget. Aku kerubung orang-orang goblok kon kuyuan. Lah angete teko ndi? Ayo. Kene iki gak ya padha ae wong manggone ya nduk jeblok-jeblokan. Wis gak apa-apa, memang seniman kudu memahami semua keadaan yo. Nggih. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu ugi mboten supe dalem aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe dalem aturaken matur sembah nuwun kagem sedaya-sedaya bapak-bapak panitia, ibu-ibu perangkat desa juga, ibu-ibu panitia juga mami matur sembah nuwun. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem masyarakat sedaya Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Musian Jombang. Lan mboten supe dalem aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to Mi kok mencep iki? Sing jawab mek wong pitu. Seje mek wong ayu sing salam. Nggih. Ojo sampe desa Cinandang tekan sama leak jawab. Sama layak iku ndi? Sama leak iku kono lho yuk. Kon gak ngerti hubunganku ambek Pak Lurah kene iki apa? Lho Pak Lurah Cinandang ta? Iya. Lah kanca sekolah. Cucu. Kanca nyambut gawe. Cucu. Tonggo napa Pak ya gak ngono rek jare kanca kelon. Siapa ngomong? Iki lho wong Iki. Ojo sembarangan sama ditapuk lurah kene lho. Kok ngomong kanca kelon? Padha lanange kate tutu-tutukan ta. Hubunganku ambek Pak Lurah kene yo. Apa Mi? Aku men nyeritakno kudu nangis. Lah nangis e. Biar tau gendaan ambek aku. Tahu gendaan tapi terus gak dirabi karo Pak Lurah. Gak dirabi-rabi Pak Lurah, aku ganti Pak Polo. Pak Polo. Apa siapa ya? Ono. Yuk yuk. Nggih. Dalu menika monggo dijemput sampean. Dipun jawab sareng-sareng nggih. Salame Mami Okta. Tak dongano akeh rezekine sing rawuh. Lunas utange. Rukun karo marune. Gak. Iku le bebe. Gak. Berarti duwe maru. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun khususipun warga ingkang sampun mirsani pagelaran dalu menika nggih yuk. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan Wijaya. Ten kene Budi Wijaya wonten napa mawon yuk? Wonten cerita-cerita humor, ugi wonten yang terbaru. Ludrukan. CEO ugi campur sari ndelewung anti galau. Lan mbabele jenengan pengen pirsa cerita seniman saking keluarga dalam sak Jawa Timur, monggo ten channel YouTube Gondol TV. Yuk yuk. Nggih. Dalu menika kaseng goyong dening sound system-e. Nggih, audionya THJ. Lighting-e yuk. Fortunale
Kepiting idolane arek Jombang. Ugi napa niki enten duele nggih? Duel. Mas Jono. Niki wonten dukungan audio dulure dhewe. Audio dulure dhewe matur sembah nuwun Sinten yuk? yang sudah mendukung penampilan Budi Wijaya pada malam hari ini. Padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari kairing gongsone Taruna Wijaya nggih yuk. Monggo dipun wiwiti. Ayo disapa dulur-dulur sabu. Nggih, matur sembah nuwun. Rawuhipun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Sobo Bunden, Sugeng Dalu, Sugeng Rawuh, ugi saking Lamongan Tikung, saking Watu Gede, Sabu Pamotan Transjatim seduluran. nggih Transjatim matur sembah nuwun rawuhipun. Katur konjo Abah Samroni kali Abah Jarwo ingkang sampun mirsani. Saking napa niku? Setro. Setro. Ugi konjo anakku lanang Kaji Suutim pedhot jalur langit. Jalur langit, Watu Gede matur sembah nuwun. Calon penanggap Abah Suyanto. Nggih, matur sembah nuwun. Sugeng Dalu. Ugi saking Wotansari, matur sembah nuwun pundi? Oh, abahe. Nggih, matur sembah nuwun sedaya penggemar setia Budi Wijaya saking Abah Muin matur sembah nuwun. Ugi Mbak Vida, Mas Pompong. Sugeng Dalu Mbak Vida. Ugi Matur sembah nuwun. Sapu Umi saking Andreas. Balung Mojo, matur sembah nuwun. Umi Balung Mojo, Sabu Andreas, Nggih. Warung 3D yuk. Warung 3D Manise Jawa Timur saking Balung Panggang. Sabak saderengipun artis kula tampilaken ten mriki langsung kemawon sesarengan Bedayan Sekarsari duo Jeblok. Jalan sepur dilompati ajar momor sate kasih. Ayo dulur muda mirsani kedere Budi Wijaya. Sepinawale matur sembah nuwun sowane para rawuh para kadang ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya nggih. Nggih. Yuk dipun aturi anak-anake wae dhewe yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswati. Ya. Kairing tembang kiningipun Salome Mbak Adis kali Mbak Bella sampun kaping mriki. Nggih. Langsung dipun lajengaken Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Welang cekek
tikus sing dodok sumur metu sumbere ramelu ngombe rewangi kawan umur kari senenge alang sepora tak lumpati ajar momor tak belayani abang maneh ora luntur wong sing ijo maline putih bujang maneh ora nguyur sing duwe bojo ra tau mulih walang kekek sampun kapireng sing duwe gunung cupak ning Sanana Disco Semarang Aulia Ya mas kenas nenes sak solae cemong weton jembang besora nate jambang care longan so nang pengawan solo suwera ketemu awangan dikurun yang ketemu aja ngiyaguyu jamang mariane eling prasetyane ya mas kengkes luas sak solae jamang weton ning ancuk wis wirana tekebedu sabaripun Mbak Sanana kali Mbak Marsa kairing gendingipun jamong langsung dilajengaken pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya ning Nyantika Dimasari dan ning Nur Kumala Dewi. esuk nakir sore nakir sing ditakir godhonge kloso esuk mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa esuk eling sore eling sing dieling areke diri esuk eling sore eling sing dieling panas ke ati esuk nakir sore nakir sing ditakir godhonge jati esuk mikir sore mikir sing dipikir panas ke Jos ati rating Di belakang ning Kumala Dewi akan saya tampilkan sing duwe horeke Jombang dan juga seorang mua 3 seniwati sekaligus ning Anik Kumala ning Ika Rebong dan ning Kiki Amelia. manis wetan nang jembang ireng manis ora nate
manis dadi omongan karo manis kula batu sing manis katone metu sing manis kok sering metu gane pasir sing manis akeh sing mikir aroma manis manis aroma manis aroma manis kula ning Jawa aroma manis kula ning Jawa sing ora manis sing duwe sapa aroma manis aroma manis aroma manis kula ning abang aromanes kulane lira manes sing duwe nyawa tiga piantun sampun kairing dening aromanis Mbak Amel Mbak Ika kali Bu Menik langsung kemawon te mriki peranan-peranan penting Budi Wijaya Ning Vikum Sukrisna Ning Yuni Suyanto dan Ning Rizky sing manis kakungku dhewe ya Mas marati bangsa la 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 ngerti bangsa mangku salung walong bisa goyo berukun karo kancane pinuju nyande kakunge serape ngejatmo serape ngejatmo jatmo kamu catana cibo Penggreman asli Budi Wijaya Ning Susan Warsono Ning Titin Subayu dan Ning Reni Ananta ya Mas ya Mas arep butuh kae-kae butuh ngomong nyambut gawe datangnya cinta dari mata turun ke hati
Jenengipun Tengul. Sesarangan 3 artis Mbak Susan, Bu Titin kali Mbak Reni Ananta. Aduh ku ngomong tak beku kon Bu. Disusul pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukentut dalam sinetron CEO yang terjatuh dari sepeda motor. Ning Sartini dalam sinetron Cintanya yang ditolak oleh berantem. Langsung kemawon temriki kula timbali senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih menika ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantup Lamongan. Ning Mary saking Mojosari. Ning Irma Arifin saking Jombang Kairing Gedeng Jula Juli nonstop. Nggih menika kalau mau sesarengan senimati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Pasukan goyange, pasukan jogete siap-siap ya. Oke, belajar mengguri langsung kemawon Bu Inge. Nggih masih bersama Delewong Anti Galo dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumangga. Kasengkuyung dalu menika Dek Kaji Suut saking tim Pedhot Jalur Langit Sugeng Dalu.
penyesalannya ada di hati saat kau yakinkan keyakinan tak cukup mampu untuk melawan. Kau tak mampu bertahan kini kau mawar menghias malam. Kau mawar hitam harum kepedihan. Kau arungi waktu di setiap pelukan. Langit tetap saja hitam meski air mata darah kau curahkan. Clara tapi diri diduga jalan terbaik untuk tetap berdiri penyesalan. Memang selalu mengagumkan lagu mengakui kenyataan itu kenyataan. Abah Suyanto Dan ternyata keyakinan tak cukup mampu untuk melawan. Kau tak mampu bertahan kini kau mawar menghias malam. Semuanya, yo. Kau mawar hitam kepedihan. Terang Kau Jatim arungi waktu di setiap pelukan. Jangan menangis meski kau sesali. Singkirkan semua bila tak diinginkan. Kau arungi waktu di setiap pelukan. Jangan menangis meski kau sesali. Singkirkan semua bila tak kau inginkan. Nggih. Sepanuhun katur keluarga dalam Sabu Cinandang ingkang sampun rawuh ngaturaken lagune Tin Pedhot Jalur Langit Kokon Sabar ambek lagune Trans.
Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Nggih. Napa Dek Haji Sud? Tim pedot Mas Jono Lilo. Lilo, Lilo. O Setunggal tebak sing duwe tim pedot calon lain Dek Haji Sud. Lilo. Aman-aman. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku sinar sinar rembulan jare tresno momong kanggo aku. Yo wis kang ijelok tiga kowe malah ora kirim wato bareng saiki wis mulya kowe malah gandeng wong lanang liya. Nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abot jroning ati raku aku rumput jati. La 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 la
syuting itu sawer. Mulai berdusta bila tingkah lakumu berubah, aku pasti curiga.
Nggih menika kala wau padatan bedayan Sekarsari. Warga Sriwati saking warga dalam Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun katur warga Cinandang. Kula dongakno pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Yuk. Nggih. Ana informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Siraning suka kudu eling lan waspada bejo bejane wong lali je bejo sing eling among rasa ki among wektu sumbu kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli meriti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.